Eh aku sih nang nguli iki lho. Ya Allah, ame-ame tonton aku gek ra meteng. Nek aku meteng gek anakku turun apa ora ya malah. Bisa aku ngami. Bisa iso. Ora ndek jago. Eh Mas Arta mangko lho Pak Buyu lho Mas. Ya Mas, cerita istimewa masih bareng Bekso Wiji Manunggal. Yeah, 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 yeah.